Kelompok bangunan. Hei poro bayi, lagi bayang nomangan kue lan mut-mutan yo. Kue kudu sabar yo, amargo keri lagi prei. Hei Edgar, poro bayi lagi gelo amargo toko kue ne tutup. Kue duwe ide Edgar. Ethan lan Charlie, Edgar duwe ide proyek konstruksi. Apa kue pengen weruh? Pabrik waffle kanggo bayi mobil nalika toko kue ne tutup. Oke kelompok konstruksi, wayai mergawe. Ayo budal marang panggonan konstruksi. Poro bayi bakal seneng banget bisa gawe waffle. Wayai dimulai. Langkah siji, pasang tangkine. Iki tangki sing isine adonan waffle. Tangki iki bisa ngentokake waffle kanggo poro bayi. Langkah loro, pasang cetakan lan pipane. Apik Charlie. Langkah telu, pasang oven lan tatakane. Lah, wis mantep iki. Saiki langkah terakhir, sambang marang stasiun sepur kanggo jupul perlengkapan. Hai Troy, apa iku ing kono? Oh, nyam nyam. Sirup kanggo waffle, krim whip lan buah seger. Edgar wis budal nyusul poro bayi. Ayo bali lan temoni ing pabrik waffle. Pabrik waffle wis siap. Katon apik, geng. Lah, iki poro bayi. Kejutan! Pabrik waffle! Siap gawe waffle, poro bayi? Jajalan! Kerja sing apik poro bayi. Mantep kelompok bangunan. Saiki kue uga kudu mangan waffle.
Sampai ketemu maneh. Kelompok bangunan. Hai Charlie, piye kabare? Kowe lagi budal marang tempat kerja? Apa sengkok sawang, Charlie? Oh, poro bayi lagi perang-perangan nganggo pedang kayu. Aku yakin poro bayi bakal seneng yen dolanan benteng-bentengan. Hai Edgar, hai Ethan. Charlie nyawang poro bayi dolanan pedang kayu. Lan dhewe arep bangun benteng. Apa kowe bisa bantu? Mantep. Wayahe ngumpulake bahane. Koyoke para bayi wis mari dolanan. Oh iya, Cacah kuwi ninggalake pedange. Apik banget Charlie. Pastine bakal bali maneh Cacah kuwi. Ethan bener. Yen kuwi bisa bangun bentenge cepet, pasti bisa dadi kejutan kanggo para bayi nalika bali. Kuwi rangkane wis pas. Saiki kita butuh lereng. Kuwi kudu mastiake yen lereng kuwi aman. Pikiran Kang Abi Edgar, kuwi cilik dadi kuwi bisa jajal lerenge lan bauti. Hai Edgar, engkono bae. Charlie lan Ethan kudu siap kanggo dandani ngarepe. Wow, kuwi katon apik banget. Sing kita butuhake saiki mung Edgar ngencengi skrup. Oh, dheweke keturon. Edgar, tangi, cepet. Sadurunge angin yang ngrubuhake bagian ngarep benteng. Charlie, Ethan, minggir saiki. Edgar, kowe mestine siap nyekrupi bagian-bagian ngarepe. Ojo kuatir, siapa nglakoni saiki? Hey Ethan, koyoke kowe kudu tetep ing panggonan saiki sampai kita yakin yen Edgar wis nyekrupi. Mantap, kowe wis nangani iki. Bentenge katon apik banget, konco-konco. Wis meh kaya benteng temenan. Lah, iki para bayi teko. Hei, bocah-bocah. Charlie nyawang kue dolanan karo pedang, dadi kelompok bangunan gawe ake benteng. Kue seneng? Sing kelewat mung kesatriane. Kue duwe pedangmu? Wes, panggono nak dimulai. Yeah.
Mantep konco-konco, kowe wis marakake cah-cah kuwi bunga. Kelompok bangunan. Seneng banget nyawange. Mat lan Frank dolanan bareng karo anak-anake. Sik, suara apa iku? Iku Hector. Ono keadaan darurat, lan Hector butuh pitulung bapakmu. Ora apa-apa toh dolanan dhewean bocah-bocah? Lah, iki Ethan si trek sampah. Jarene kelompok bangunan bisa bangun iupan kayu kanggo kowe dolanan nalika bapakmu wergawe. Hey Edgar, hey Charlie, Ethan duwe proyek kanggo kowe. Dewe arep gawe iupan kayu kanggo bayi Matt lan Frank. Gampang kuwi. Charlie mung perlu jupul barang-barang kanggo gawe tembok. Oh, mantep. Edgar nemu langit-langit kanggo bangunane. Kue pancin orang nyio-nyio waktu. Apa kue bisa deleh panel iki ing panggunane Charlie? Lan temboke bakal stabil nalika Edgar dandani. Katon apik konco-konco. Karek gentenge lan wis rampung. Cah-cah kuwi gawe iupan kayu kanggo bayi Matt lan bayi Frank nalika bapakne mergawe. Sik Charlie, jari Tom dhewe duwe barang spesial kanggo gentenge. Mantep. Lampu darurat koyo dene markas mobil patrol. Mantep banget dolanan ing gubuk kene. Lah, iki bayine wis siap jajal. Bayi mobil saiki duwe markas konco-konco. Lan uga koyoke duwe keadaan darurat kaya dene kowe.